Pak Bagus ketemu maneh karo Pak Bagus. Ayo sinau basa Jawa. Kira-kira awake dhewe arep sinau apa dina iki? Sadurunge mulai sinau, ojo lali di-subscribe, like, karo komen yo. Ayo sinau aksara Jawa bagian loro. Ketemu maneh karo Pak Bagus. Yen sing sepisanan ngenani aksara Jawa awake dhewe sinau bab aksara legena, banjur sandangane, semono uga pasangane, lan carane nyerat aksara miturut tata carane nulis sing bener. Saiki awake dhewe arep sinau ngenani aksara murda, aksara swara, aksara rekan, angka Jawa, lan liya-liyane. Kira-kira awakmu wis siap sinau aksara Jawa iki? Yen wis ayo dibahas saiki. Sepisanan ngenani aksara murda. Apa iku aksara murda? Aksara murda iki salah sijine aksara sing ana sajrone tata tulis aksara Jawa. Fungsine digunakake kanggo tandha kehormatan. Penggunaane biasane neng huruf awal diri, kayata gelar lan perkara penting liyane. Maknane aksara murda iki minangka kanggo penghormatan utawa keistimewaan. Jumlah hurufe winates, ora kabeh huruf duwe. Fungsi liyane, aksara murda iki kayata huruf kapital neng bahasa Indonesia. Banjur penggunaan saben dinane kepiye? Apa bisa nganggo aksara murda? Bisa, nanging winates dadi ora resmi, kayata bab budaya lan penggunaan neng sastra Jawa. Kaya apa bentuke? Kurang luwih kaya mangkene. Cacahe mung ana 8, semono uga karo pasangane. Banjur kepiye panganggone neng tembung utawa ukara yen nyerat nganggo aksara murda? Kaya mangkene tuladhane. Sepisan yen arep nyerat Nabi Nuh, kudu nggunakake aksara murda amarga pralambang pangurmatan marang asma salah sijine nabi utusane Gusti. Kaya mangkene seratane. Banjur ana yen arep nyerat Pangeran Puger. Semono uga nggunakake aksara murda minangka pralambang pangurmatan karo asma pawongan penting neng jaman Mataram Islam. Ya iku Raja Mataram jaman semono. Kaya mangkene seratane. Pungkasan yen arep nyerat Gusti Gondokusumo, asma iki minangka pawongan sing duwe pengaruh sajrone sejarah Indonesia, mula yen nyerat nganggo aksara murda kaya mangkene. Wis mudeng ya bab aksara murda iku kepiye? Dadi ora bisa kaserat nganggo aksara murda, kejaba kanggo pangurmatan lan kudu duwe keistimewaan. Kontekse ora resmi, sarana budaya Jawa, utawa bab sastra Jawa. Saiki ngenani aksara swara. Apa iku aksara swara? Sepisan, aksara swara iku maune serapan saka basa asing. Aksara iki asring digunakake kanggo panulisan suku kata utawa wanda sing ora duwe konsonan awal utawa bisa kasebut mung huruf vokal wae. Kaya mbeme bentuke. Banjur kepiye carane nggunakake aksara swara iki? Nomor 1, kanggo nulisake tembung sing huruf ngarepe arupa huruf vokal. To, I, U, E, lan O. Tuladhane yen arep nyerat tembung Eropa, yen biasane kaserat nganggo aksara H ditaling, saiki ora perlu nganggo H ditaling. Bisa nganggo aksara swara E dhewe. 2, aksara swara iki ora duwe pasangan, madhep dhewe mbentuk tembung dhewe. 3, aksara swara iki bisa ketambah lan sesandingan karo sandangan. Tuladhane tembung Argentina. Tuladhane nyerat tembung utawa ukara sing nggunakake aksara swara antarane kaya mangkene. Sepisan, ana ukara negara Amerika. Yen sepisan sing kaserat kuwi kurang pas, banjur sing bener kaya mangkene. Ana maneh gitar Arab yen kaserat nganggo aksara swara kaya mangkene. Kurang luwih kaya mangkono kagunane aksara rekan. Aksara sing madhep dhewe lan dadi tembung dhewe. Saiki sinau ngenani aksara rekan. Apa iku aksara rekan? Dadi meh mirip kaya aksara swara. Aksara rekan iku gunane kanggo nulis aksara konsonan saka tembung-tembung negara manca. Mligine basa Arab banjur kapindho, aksara rekan iku padha karo aksara legena. Bisa diwenehi sandangan lan duwe pasangane dhewe-dhewe. Kaya ngene bentuke. Cacahe ana 5.
Sejatine mirip utawa padha persis karo aksara legena, mung ketambahan cecak telu kanggo pambedane. Cecak telu iki diarani tandha diakritik. Ngene cah, kanggo pangeling, yen aksara rekan iki entuk sandangan pepet, tandha diakritike mapan ana sajrone sandangan pepet. Banjur yen aksara rekan iki entuk sandangan kayata wulu, layar lan cecak, tandha diakritike mapan ana sisih kiwa, nembe sandangan wulu, layar, utawa cecake mapan ana ing sisih tengene tandha diakritik iku mau. Tuladhane kaya mangkene, yen arep nyerat nganggo aksara rekan. Ana tembung ghaib, khatib, zakat, fajar, lan madzhab. Banjur yen nyerat ukara kaya mangkene tuladhane, gufron lan khasanah. Ana maneh Zulikah dolan ing Zimbabwe. Lan liya-liyane. Awakmu bisa gladhen nyerat ukara sing nganggo aksara rekan dhewe. Sakliyane huruf, aksara Jawa uga nduweni aksara wilangan utawa asring sinebut angka Jawa. Kurang luwih kaya ngene bentuke. Kanggo pangeling, yen nyerat angka Jawa kudu diwiwiti karo tandha padha pangkat. Bentuke yaiku cecak loro, panggonane antarane angka sing arep diserat. Sadurunge angka lan sakwise angka. Iki ana tulodo nyerat angka Jawa. Sepisan tuku buku rega Rp1.500. Loro, saiki taun 2012, banjur cacahe siswa 168. Kurang luwih kaya mangkono panganggone utawa carane nyerat angka Jawa. Wis mudeng yo. Yen wis ayo pungkasane adewe arep bahas ngenani pratandha utawa tandha baca sajrone aksara Jawa. Sajrone nyerat ukara nganggo aksara Jawa, dibutuhake uga nganggo tandha waca. Fungsine ya padha karo seratan-seratan Latin liyane. Ana pirang-pirang jenise pratandha sajrone aksara Jawa, iki ya nduweni fungsi masing-masing. Kaya apa? Ayo dibahas teko siji. Kurang luwih kaya mangkene bentuke. Sepisan ana sing jenenge adeg-adeg. Tandha iki digunakake kanggo miwiti nyerat tembung utawa ukara. Asring sinebut tandha kanggo awal kalimat. Banjur ana padha lungsi, tandha iki gunane kanggo menehi titik. Yen to ukara wis rampung, kudu diwenehi titik yaiku nganggo tandha sing jenenge padha lungsi. Ana meneh padha lingso, tandha iki gunane kanggo menehi koma. Yen ana ukara arep diwenehi jeda, kudu diwenehi tanda koma sing nganggo tandha padha lingso. Oh yo cah, khusus yen ana pungkase ukara sing diserat nganggo aksara kok nganggo sandangan pangkon, yen nyerat cukup nganggo tandha koma yo aja nganggo tandha titik. Amarga pangkon neng pungkasan ukara cukup diwenehi nganggo tandha koma utawa padha lingso. Banjur padha pangkat, iki gunane kanggo nyerat angka Jawa. Ana maneh padha guru, gunane kanggo miwiti nyerat layang utawa surat. Ana padha pancak. Gunane kanggo mungkasi nyerat layang utawa surat. Ana maneh yaiku padha luhur, gunane kanggo miwiti nyerat layang kanggo wong sing derajate dhuwur. Banjur padha madya, miwiti nyerat layang kanggo wong sing derajate padha utawa sebaya. Banjur padha andhap. Gunane miwiti nyerat layang kanggo wong sing derajate luwih ngisor. Ana maneh purwapada, tandha iki gunane kanggo miwiti nyerat tembang utawa awalan tembang. Banjur madyapada, gunane kanggo diselehake neng satengahe tembang utawa bait. Pungkasane ana wasana pada, tandha iki gunane kanggo mungkasi nyerat tembang. Kaya mangkono bocah-bocah sinau ngenani pratandha sajrone nyerat aksara Jawa. Wis bisa yo. Sinau ngenani aksara Jawa bagian kapindho iki wis rampung. Tamtu muga pasinaon iki bisa nambahi ilmu lan pengalaman kanggo awakmu yo bocah-bocah. Ojo lali terus digladi anggone nyerat aksara Jawa supaya tambah lanyah. Kuncine mung siji, yaiku dikulinakake. Oke enteni pasinaon liyane neng kanal YouTube Pak Bagus. Matur nuwun.